Ego kebenaran jombo dosa kita lata penurunkan menikah sapati bujo go ato. Rojo ekak berbudi bawa laksono. Rata tes mau melewat di sisi kita berikutan. Pas Yusuf, dikit-dikit doalah iyalah yes. Gini ki sing meteng nyak sama nyambat bu ganong yud ganongnya api rem Dek, Dek, kanongmu api, matamu pica, gak modal gitu ya nopo. Kanong api. Ayo kanong api, meraihmu keceng woy, kita tulisnya ini kanong api. Kanongmu api apa ora? Ya api. Lah iya. Ini udengnya, ini udengmu itu nopo.
Lah iki lah. Iki udengan. Lah iki wis udengan kok. Lho, aku sudengan delokno e. Iya, Dai. Kamu ditenang di sana ya, sayang ya. Dai, yo. Udengmu ombo, udengku kok cilik. Pak Suda. Oh, Roa, Longgo. Oh, penontonnya. Udengmu ombo, udengku cilik. Pak Suda. Udeng roke ulo likur. Udeng apa itu? Hei, Sob, Yusuf. Mamu lo bojone mati jare ini kok ngeluwawar makanya diselang sama Yudai diselang. Aduh keri goblok dusokmu sekeri raimu gak ngono gak ngawur tau kan nunggu tuh meme sopo. Hah? Kotaknya sopo memeane wong-wong gak jubo ya kata ada memean piwabe genderone sopo ya jubo ya ya iso ya. Iya. Nah, saiki awakmu yo. Ngomongmu apa sih? Aku iki wis mari genti awak. Lah iya awakmu. Awakmu taku. Awakmu. Cera, antara aku ambek awakmu. Endi aku tak awakmu? Aku. Yo berarti kon yo nyantem yo. Raimu, ayo aku. Kok kotane ribet ambek kotane yo. Ibu-ibu sayuran ini kotanya weman nih. Wes. Ganom. Beh, kendange gak enak, kendange gak enak. Beh, nondi, kendange gak enak. Ben iku, tak.
Lah, iki mikir rak muni. Babi ya iki. Ya wis. Oh iya. Goblok. Oh kok sing iso kok kok salahno pecute. Lho ya. Lho. Cek. Ruwase gak iso maca tuku kon. Lah iya, goblok ya anake telu goblok ya. Rah me goblok. Lah, kecawa kok ya anak itu lu mencet gak entos sih. Lah, itu tuk kaki. Kok? Cek, tuk. Kuasian kakekmu, kok iso didik-didik. Ya, kuda-kudae. Ya, di rolu. Berhasil. Pinter. Layo. Sopo? Lho layo. Aku enggak nongol. Layo. Eh Mas Yusuf, nyapo. Yut. Cek. Oh rambuté kopo. Kakak kok iso blani rek telek tok rek.
Ganong, ganongnya dicokot. Wes tak tak cokot, mutrut, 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 merosot, merosot, mutrut, merosot, merosot, meros, merosot. Lah, merangsang matamu, merangsang. Kodo, aja omong merangsang, bojomu tak kok dhewe kok, Mbok. Lah iya. Oke. Aku mari gano, ndak aku kobok kakekmu. Ndak sekobok, gak ana geni kobok. Lah saiki saltuo. Engko atraksine Gok Nur iku ketuae mangan LPG. Masuk, bapak, gendos pada asli betul. Ayo, salto. Yo. Thank you.
cacatku. Irene, kowe iku melok-melok sing apik kancane. Kok aku mau rene jane koyo delok. Lah kok kon salto e mau. Nyapa ya, nyapa. Kancane mung gak aku lho enak. Kowe dikayani-anci kan. Beh. Kok jelas? Mbok ya aja koyo ngono yo kon niku. Wis ta lah, aja dipikir menemen. Oke rene. Nyap. Ora dipikir ngono, ra iki koyo apa? Wis gak karu-karuan iki. Kemerdekaan apa bendera saulan mempeng koyong ini reku diretek no dasmu. Wah. Eh Mas Yuda. Apa? Terus datang koyong Mas Mejek. Terus koyong sama ini koyong sobo-sobo lutang-lutang nono nengane. Kok bosnya jeragane goneri lo? Kayak kawan, kayak langamit-amit gitu lo Mas. Apa nih? Dijelas apa dengan ini kamu? Dijelas Gus, Gus apa? Gus Samsudin. Kok iso e? Heeh, kenal. Iya, seneng aja. Ben saben meneh ondo. Heeh, kudu iki ondo ning mlaku dhewe. Ora. Gus iku Gus Utama, Gus Nur. Wis. Saiki waktune dibagi yo. Wis sore. Yo, temundung tumpuk, temundung tumpuk. Iya, panitia kocluk e. Ini dibagi ta yo. Ayo, jukul, Mas. Tetap jaga keseimbangan. Hati-hati Mas Yuda. Yo! Baru-baru mau coba rumah, tepuk tangannya.